Oh, jenengan dukane lho, Pak. Nggih, monggo. Wis jangkep 5 sasi kowe ra ngabari gawe bimbang atiku iki mbok yo ngerateno tunggal menapa ya mak iki rame tenan yo nganti kaya pasar malam ya jelas nduk jelas rame awit iki dudu sembarang acara. Iki pembukaan giling tebu ing taun 2026 tegese pertanda rejeki bakal lumintu-mili kaya dene ilining banyu kang tanpa kendhat. Oh, ya kaya ngono, Mak. Kaya ngono, Nduk. Tebu kang ditandur para petani sing rina pantaraning wengi tansah budidaya murih becik oleh anggone panen ing pengajap besuke bisa dadi gula sing bakal nggawa berkah lan piguna tumraping masyarakat ing Malang kene munggahing Jawa Timur nganti warata saindenging Nuswantara. Syukur-syukur bisa diekspor nganti mancanegara. Ya mak amin. Mula kang saka kuwi nduk, ayo bebarengan padha nyuwun ana ngersaning Gusti Kang Mahanasa lan dumateng para pamirsa kadang sutresna minggahipun sedaya masyarakat mugi keparenga paring panjurung pangestu supados lampahipun giling sadanguning warsa 2026 punika lumampah widodone ring sambikala. Amin. Amin, Mak. Muga-muga gula sing diproduksi pabrik Kebon Agung kene bisa dadi berkah. Amin. Ora mung kanggo sing gawe nanging uga kanggo sing nganggo utawa para konsumene. Heeh, amin amin lan sing paling penting ayo memuji muga pabrik gula Kebon Agung selalu jaya makmur lan dadi kebanggaan kutha Malang. Amin Allahumma. Lah niki mau kono titipan pesen muling saka panitia giling tebu. Piye, Nuk? Yen ana wiyaga oleh kanugrahan pangkat ing pabrik kene. Elok. Kayak pangkat apa kuwi? Arep diangkat dadi juru tebang. Juru tebang? Iya, arep diangkat dadi juru tebang alias tukang nebangi tebu, Mak. Ngawur wae senengane kok. Lah sing rada kuat kuwi, kok ngono kuwi. Wong wis do duwe membership loro boyok karo asam lambung kok arep do nebangi tebu. Ayo do menggeh-menggeh kabeh. Iya. Terus ya tangeh lamun gelem cecak nguntal cagak cebol gayuh wulan. Iya. Ngawur wae kuwi senengane kok. Iya, Mak. Terus iki barang yo nganggo sambutan. Sambutan iki aku dikirimi daftar sambutan ingkang sampun rawuh. Oh, heeh iki tak wacane ya. Iki daftar sambutan acara pagelaran wayang kulit. Nggih. Wonten Bapak Komisaris Utama PT Kebon Agung, nggih menika Bapak Doni Primanto Juwono. Matur sembah nuwun Bapak Komisaris PT Kebon Agung Bapak Dwi Pranoto, lajeng enten Bapak Pimpinan Kantor Perwakilan Bank Indonesia Malang Bapak Indro Kuspriyadi, lajeng wonten Bapak Direktur Utama PT Kebon Agung Bapak Didit Taurisianto. Iya. Terus enten Bapak
Tunggu sik iki kok HP ku ngelek ya. Direktur Produksi PT Kebon Agung Bapak Prasetyo Budi Santoso. Lajeng enten Bapak Direktur Keuangan PT Kebon Agung Bapak Teddy Pringadi. Lajeng enten Bapak Bupati Malang atau yang mewakili, Bapak Kapolres Malang atau yang mewakili, Bapak Dandim 0818 atau Malang atau yang mewakili. Yo, banjur Bapak Pemimpin PG Kebon Agung Malang, Bapak Ivo Pergianto. Lajeng nonton Bapak Pemimpin PG Trangkil Pati, Bapak Himawan Ratmanto. Lajeng enten Bapak Advisor PT Kebon Agung, Bapak Krisman L. Tobing. Oh, ngono wae. Iki nyang kepareng rawuh matur sembah nuwun. Kagem para bapak-bapak ingkang sampun ya istilahnya paring kesempatan kanggo awak dhewe iki latihan ana kene ya. Ngono ya awak dhewe iki isih tahap pembelajaran tur ya nek mestinipun kathah kirangipun, kathah kurange, akeh kurange awak dhewe nggone awak dhewe gelar wayang kulit, gelar hiburan ana kene iki ya mak. Nyuwun pangapunten ingkang sak kathahipun, nyuwun pangapunten menawi kathah kirangipun, menawi kathah kurangipun. Nggih niku wau jer kula niku nggih teng mriki wau nggih tasih tahap pembelajaran ya ngono mak. Kose aku tak maca WhatsApp meneh iki. Iya. Soale sing ngirime aku ki akeh banget iki. Iki wis tak waca. Terus wah iki, heeh. Pokoke terus niku wau sampun kula aturaken sedaya ingkang dados apa jenenge? Inti dari inti-intinya. Iya wis diaturke, heeh. Saiki mung kari apane, Nduk? Mung kari ampase. Ampas apa? Ora mung kari seneng-senenge saiki seneng-seneng paring panglipur. Gek lagu-lagu gek aku tak melu joget. Ngono kuwi seneng banget aku nek kon joget-joget iki. Kon lagu-lagu ki iki mengko limbuan tekan jam 4:30. Ora masalah. Iya. Ora, Mak. Niki mengko lewayangan jam limbukan mungkin mengke dugi jam 12. Pokoke mangke gampil lah. Beres pokoke. Yo. Sik pokoke nonton beres asik sing mumet kene. Apa-apa. Kene karo mburine do mumet kabeh. Sing mburine mumet sing ngarep iso jeblok dase soane. Waduh jan iki kukur sirah. Iki mau ya kok aku ki apa jenenge dijak mlebu mobil ki diterke ning moki apa ya loji apa-apa mau ya. Iya. Apa makne kon aku ki nek kono malah gembrobyos, Nduk. Lah gembrobyos kepiye? Lah aku ki kepiye ya nek kono ki wah aku mlebu ki waduh kok kaya ngene wah apike. Yuh wis ana kursi apa jenenge kok kursi. Ana meja bunder kae terus kursine ngubengi ngono kae terus dikon lungguh nek kono aku ya wis tekluk lungguh. Ngarepe iki wis ana piring, garpu, sendok, ana apa jenenge gelase sing gelas cantik ngono kae lho. Iya. Terus ana banyu. Waduh wis disuguhi kae terus bar kuwi dikon maem. Lah aku kan nek ngerti dhewe. Nah aku ki wong apa sedayu to sedayu ning plosok. Dadi umpama nyiduk ngono ya ora mikir. Waduh aku to padung nyiduk cedhuk ngono kuwi tak peluk. Terus aku terus ngematke sekeliling ngono. Waduh ning kene do berwibawa ngono. Wah iki lha aku ngotong-ngotong sego ya isin aku ya. Waduh lah.
Gek aku kamangka ning kono ki mung karo Mbak Lintang gek karo adike karo Mas Mirza. Lah gek aku kan aku kaya ngene, kamu Mbak Lintang ki ya wibawane ki ya anggun. Heeh to. Cantik anggun, puling nyiduk ya sithik-sithik terus tekon Mas nek lada hitam ki manis apa ora Mas? Ya aku ora ngerti aku ora masak. Aku ya muni ngono kuwi. Terus mulai nyiduk kadung rada akeh sithik cedhuk ngono kuwi. Ora apa-apa tak ciduke sing akeh aku. Lah kok le maem ki ya nek lumrahe ning nggon apik kaya ning nggon sing mewah-mewah ki ya sing kiwa garpu sing tengen sendok ditancepki ngono kae disit-sit terus dimplok lep sithik boko sithik. Lah aku ya kulinane iki nganggo tangan ngene kok to. Nah dinae sendok ora njupuk garpu. Lah terus tekan sut lep ngono kuwi terus lengonya karo ndungkluk men ra ketok akeh. Iya awe iki yo ngerti panggonan sing kaya ngono kok ya ora mikir to Mak. Lah aku ki jenenge wong ngelih. Disuguhi lah kok ana sego goreng, ana kambing lada hitam. Wah. Banjur terus ana wah akeh banget mau terus disuguhi apa jenenge lah kok lagi lungguh terus ana ngapunten niki Mas anu sop apa mau sop kaki kambing wah sop kaki kambing iki waduh lah ngono aku ki sop kaki kirik kuwi ora arang lho ya kok nek kene disuguhi sop kaki kambing iki ora dan India tenan urip iki mau ora apa-apa lumayan kena dienggo indah-indah nganu cerita-cerita nggo anak putu sesuk iya. Saiki kek kari seneng-senenge le crita wis lenggableh mangko meneh. Isih ana goro-goro mengko tak anggone ngomong dhewe. Anggone ngedian mengko ora masalah aku. Iya. Saiki bintang tamune sing mau iki ben iso luwih crita nggon ning jero-jero mongke aku tak ngedeki Mbak Lintang Kairo sik. Dinggo apa jenenge ben le crita le ku crita ning nggon loji mok iso saut-sautan ngono. Lah apik engko iki. Nggih, monggo Mbak Lintang anu jumeneng. Kanca-kanca nyuwun sepote monggo. Sugeng dalu. Dedek, aduh Mas. Dicetheke sik mike dicetheke. Apa kok nyetheke apa piye? Senengane iki kok. Dinunul sik. Nah, Cek, nah, sudah. Nggih, sudah. Sugeng dalu, Mas Gading. Sugeng dalu, Dek Lintang, Mas. Nggih, gimana kabarnya, Mas? Alhamdulillah, baik. Jan. Tadi semobil berdua, terus sepiring berdua. Wih. Gimana Mas Gading? Seru ya hari Wah, ini? seru nggih, Seru sekali saged sowan datang PG Keponagon. Nggih. Alhamdulillah. Ingkang nonton juga banyak sekali. Nggih, madah. Kameramennya Sangat banyak penonton. sekali. Nggih, Masya kamera. Allah. Wah, Luar biasa. Nganti Nggih. kaya drone. Lah ya toh Mas, wow. Halo. Matur sembah nuwun. Gimana Mas? Kabarnya sehat semua ya? Sehat. Sehat, Alhamdulillah. Terima kasih. Ini mas-mas YouTuber ini makin bikin semangat aku sama teman-teman warga Laras loh Mas. Luar biasa, terima kasih ya. Dan juga tentunya diucapkan ya Mas Gading. Diucapkan selamat malam sugeng dalu kagem sedaya para tamu undangan lan bapak-bapak tamu yang terhormat yang sedang duduk di depan ini. Ini sebagian juga
Tirose wau Mas, pas kita makan di meja makan tadi, ada bapak-bapak yang tidak terlalu mengerti bahasa Jawa. Oh, Jadi ini bahasanya campuran campur, aja ya campur, Mas Gading. mboten napa-napa. Iya, oke. Alhamdulillah. Lah aja guyu sik. Yuk, ayo. Aku tuh salting loh Mas. Aduh, salting kenapa nih? Ya. Aduh, bosoku tadi ngomongnya. Kan udah lama gak bertemu sama Mas Gading. Auranya makin memancar jenengan Mas. Aura nopo? Ya aura, wibawa, berwibawa. Oh. Mau ate isin-isin barang mau mam di situ. Lah isin ya aku ki biasa iki. Mam dingkluk ngono jan ganteng. Biasane kan ngene aku. Piye? Muluk. Malah. Duh aku. Nggih, niki gimana Mas Gading? Nggih. Ada permintaan request napa mboten? Oh enten niki. Enten kula waca, kula bacane. Oke. Assalamualaikum Mas Admin. Lho. Wah iki saka admin ding. Dari Saya admin. Bu Retno Parisi nyuwun pamundutan lagu Jenang Gula Dik Lintang dengan bawa gegarane wong akrami Mas Dagading. Semoga berkenan sukses ya sampai selesai pementasan malam ini. Amin. Dan sehat selalu untuk semuanya keluarga warga Laras. Ya. Juga Jeng Elisa Wah. Wow. Sukses capai gelar doktor nanti. Amin. Amin ya robbal alamin. Nah, sampun transfer nggih Rp500.000. Oh, oke. Saking Bu Retno Parisi Tanjung Barat Jakarta Selatan. Bu Retno dari Jakarta. Terima kasih Bu Retno. Semoga lancar dan sehat selalu. Amin. Ya didoakan juga Mas. Buat PG Kebon Agung. Didoakan Mas Gading. Semoga kedepannya semakin sukses. Amin. Kebon Agung itu juga ada kepanjangannya loh Mas. Apa kepanjangannya? Kepanjangannya dari Kebon Agung. Apa kepanjangannya? Kemanapun Mas Gading mayang, aku selalu mendoakan dan mensupport Mas Gading selalu tentunya Mas. Apa? Oncene lagu apa Maces. Maknya sekaya lek adus mau. Piye? Lah jenenge wong ra kulino banyu anyep banget to. Nang mriku niku lak banyune lak adem banget to. Di Lintang. Lah aku lek adus ki yo. Iya. Iya, ngono kuwi dadi banyune iki ora kena awak. Mbok inggati. Ya men ora kademen to ngene. Kuwi kira-kira grujuk ini yo tak bablaske mburi. Oh, berarti ratus no jenengan mau. Yo sithik lah ngono. Saiki. 50% adus, 50% ora. Barena genti aku sing mlebu jeding. Ke Mas. Ke itu tadi. Bon. Apa? Bon itu bondo. Utang. Utang ya Mas ya. Bon itu utang. Bon ini utang ya. Bondo Mas. Bondo. Dengan bondo effortnya Mas Gading, keterampilan dan kecerdasan, kepintaran dan kegantengannya Mas Gading. Alhamdulillah saged diterima seluruh masyarakat Kebon Agung yang luar biasa pada malam hari ini ya Mas Gading. Nggih. Pripun Pak? Nggih, dereng ngantuk nggih Pak? Dereng. Kebon Agung. Alhamdulillah pada malam hari ini kita bisa dipertemukan dengan sehat ya Mas. Sehat walafiat dan tentunya semangat Mas Gading. Gung apa Mas? Gung ing panuwun ingkang tanpa upami dene sampun apa ya? Gung roh Mas. Ya pokoknya didoakan selalu sukses selalu buat Kebon Agung, PG Kebon Agung dan jaya selalu. Amin. Nggih, ini nyanyi dulu ya Mas. Derek ajeng nyanyi rin apa ajeng pun manut? Nyanyi nggih. Oke. Sama Mas Gading.
Nyawiji riyen. Ya. Nyawiji Nyawiji riyen. dulu. Derek nyawiji riyen. Nggih, derek mawon. Nggih. Derek kalih Abah Geter. Nggih, niku Abah Geter. Abah. Napa? Jeneng kula dulu napa moko nyawiji dulu? Oh nggih, moko nyawiji dulu. Nggih, monggo Mas. Monggo. Duh, saya tak buka catatan. Sabar saiki. Orang tua-tua. Ini masih muda loh Mbak, ojo bolakne ngono. Oh, jenengan dukane loh Pak. Nggih, monggo. Wis jangkep 5 sasi kowe ra ngabari kowe bimbang atiku iki mbok yo ngeratenono apa sing tak rasa janji atiku ra bakal liya nelongso ngenteni kowe teko tak joko tresnoku tak anteni tekamu sajan bimbang ati mergo kowe ra ngabari tansah tak enteni aku wis ngucap janji siji panyuwunku tulung jaga atiku sajan apa tansah tak lakoni muga-muga tresno iki nyawiji. Ayo Mas Gading. Kebliman sasi kowe ra ngabari kowe bimbang atiku iki opo sing tak rasa janji atiku ra bakal liya nelongso tresnomu tak anteni katamu sajan bimbang ati mergo kowe ra ngabari tansah tak anteni aku wis ngucap janji siji panyuwunku tulung jaga atiku sajan apa tansah tak lakoni muga-muga tresno iki nyawiji tresno iki nyawiji muga nyawiji
sudah Mas. Nggih, sampun Bu edan rumone buanter ora jamak. Lah ya toh Mas, gak Nggih, apa-apa. pun mboten napa-napa nggih. Ini gimana selanjutnya nyanyi satu lagi atau sudah Mas? Sak menika dipun tambahi kalih Mbak Elisa. Oh nggih. Ngaten pripun? Monggo Mbak Nggih, Elisa. siap. Kagem spot, monggo kanca-kanca spote kagem Mbak Elisa. Ayo Mbak Elisa, cantik. Sugeng Dalu luar Selamat biasa, malam, ya, nggih. luar biasa. Mak Cange, Pak Yulimbo, Nggih, nggih. Dos pundi raosipun wonten ngalam. Ngalam Ya. donya. Ngalam. Di sini bilangnya gitu, Oh. di walik-walik gitu, ngalam ker. Ngalam. Nah, ngalam itu maksudnya Malang, diwalik tadi Oh, ngalam. nggih, nggih, nggih. Oh, malam. Pripot, yo. Malam. Hah? Malam. Ngalam. Ya, Nggih. ngalam. Oh, iya. Jadinya Malang tuh jadi Ngalam. ngalam gitu nggih, bener ya. Ngapunten niki warga, kera-kera. Hah? Kera-kera. Iki ngomong apa? Arek-arek. Arek, Ya, betul. ngerti aku lah. Kalian berdua udah ipok belum? Ipok bareng. Ipok. Udah ipok belum? Kopi. Ya. Kopi. Ya. Kopi. Ngipok Oh. rame-rame. Ngopi bareng. Ngipok emar-emar. Mari. Kita Ngopi rame-rame. Yes. Aku juga lagi belajar, men. Tuh ya. Oh, bahasanya diwalik-walik ya berarti. Balik ya kuwi sinau. Negara tawa cara toto, negara tawa toto. Aku wis ora nyadar. Negara mawa cara. Apa? Negara mawa cara apa? Negara. Negara. Apa Mas? Negara mawa toto, negara mawa cara. Itulah pokoknya. Di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung. Nah. Jadi nek kita pentas nengen di papan, di Ya. sinau adat budayane opo. Apa? Opo ya, Apa? terus ditampilno opo sing iso ditampilno saka adat budaya sekitar. Sekitar, Kok rasa masyarakat, kira-kira ki masyarakat senenge opo, bahasane piye? Kuwi ditampilno ning dhuwur wonten ngajengan Siroyo gitu. Wah, oh, centil gawe o kabeh ngono ya bosane. Basa Jawa. Ya, pokoke nderek mangayu bagyo, nderek dedongo, nderek tirakat nek melek sewengin atas ya, mboten setengin atas ya. Kayaknya sampai jam 2 jam 3 aja Sampai ya. jam 2. Ya, ikut berbahagia dan mendoakan buka gilingnya. Iya, Mbak. Sing didongake nggih menika sedaya mawon Sedaya. terutama koryowon. Karyawan yang nanti akan buka giling, Buka muga-muga giling. sak terusé setahun mengajeng ya, Mengajeng. ke depan. Iku tuh tak tuntun terus ngene iki ya, Mbak ya. Kan katanya campur bahasa Indonesia sama Iya, basa Jawa. betul sekali. Sing penting selamat, Selamat. rahayu, wilujeng, sak kabehe. Amin. Ya, untuk semua jajaran direksi, stakeholder yang hadir, komisaris dan semuanya Ya. didoakan juga panjang usia, Amin. sehat, bisa menuntun pabrik gula Kebon Agung ini menjadi semakin moncer. Semakin moncer. Yo, sak Indonesia, sak Luas. Asia Tenggara, sak donya. Internasional ya, Mbak ya. Iya. Ya, ini tadi gini Mas Gading, Ding. saya juga menyampaikan ada salam-salam Iya. dari Sobat Ngebiar Indonesia. Sobat Ngebiar Indonesia. Betul, Oke. ini ada salam untuk semua sinden WL. Ya, Beliaunya alhamdulillah. juga kirim 5 juta rupiah Wah, untuk sinden-sinden sangu luar mulih. biasa.
Wes ora mumet le nguyu. Ora mumet ya. Yo, biasanya. Aman ya berarti ya. Aman. Jadi pulang nanti dapat sangu, nanti minta juga sama kayak tadi jenang gula. Jenang gula Ya, permintaannya. tegesnya jenang gula itu kan juga ini gula ya, sama Iya, yang pabrik betul gula. sekali. Itu cocok. ngemu teges. Ada artinya. Apa artinya? Ojo nganti kalau jenang gula tuh gula yang dipanaskan terus jadi kelet Jadi apa jenang kelet. ya. Ya, Kayak jadi jenang. apa itu? Namanya gelali. Gelali. Tegesnya ojo nganti Lali. lali. Pinter sekali. Ya, kita jangan sampai lupa buat apa. Dulu misalnya udah pernah kerja dari sini, Iya. jangan sampai lupa sama pabrik gula Iya, Kebon betul Agung. sekali. Semuanya yo petani, yo karyawan kabeh tekan dhuwur, Oh, aja nganti lali. Semuanya staff-staff. Betul. Mas Pak Satpamnya juga. J. Nah, ini kita hadirkan ya Mas Gading. J. Sebelum nanti Betul. bergabung dengan duo iki Cak Komet, Cak Iya, Pluto, yang Cak ditunggu-tunggu ya Mbak J. ya. Kawe ya oke. Ini Wes di ngantuk umpane Mbak Delanto Mbak. oh pokok ngantuk. Cak Komet. Ini ada tadi requestnya apa? Niki Dadiati. request nomor pertama masuk ke Ya. saya. Tadi apa tadi? Niki enten melih Nggih. dari monggo Mbak. Dari niki. siapa? Men Roto. Tadi bowonya apa tadi, Dek? Gegarane. Oh, tadi. gegarane, Iya. Dari Jalek Metro. P. Betul Pak ya? Teguh. Iya. Pak Teguh, Dari oke Pak oke. Teguh. Jalan Ciliwung, Blimbing, Malang. Wah, oke. Minta caping gunung dan parian. Oke. Oh. Buat lintang pawukir tetap budaya. Lintang pawukir ya. Itu gabungan ya? Iya. Gabung. Lucu Ya. kan? Aku Ya, punya lucu. nama couple. Kamu Apa? punya nama couple sama Mas Gading. Namanya tadi Iya, ini lintang tadi. lintang pawukir. Aku nggak punya couple sih. Lah. Tapi aku Wah, maklum ora punya couple ning dilit meneh ana DR e. Oh, apa DR? Oh iya, amin. Barang ngeten niku lho, Dek Lintang niku Nggih. sok mugi-mugi jenengan nggih saged dados Mbak Amin. Elisa. Amin. Jangan doakan ya. Iya, kalian kan jalannya Saged- masih jauh. Saged pasca sarjana. Amin. Pasca sarjana ora kaya aku ki pasca gempa kok. Ya dirampungke no, le S1 no. Oke, Mas S1. Gading semangat sekolahnya. Sekarang kan baru semester 2 ya. semester 2. Masih jauh lah, Masih masih jauh. 6 semester lagi. Iya, aku juga lebih jauh lagi. Kamu SMA-nya udah selesai belum? Belum, masih Kelas kelas berapa? 2. Duh, masih Kelas 2 kecil SMA. Sepasang remaja Jatuh. cinta di Bali. Oke, ini Nggih. anu nggih, jenang gula ya dibawani Mbak Lintang dulu Nggih, gegarane sama wong. Mas Gading ya. Oke. Nah, biar Aku. bagus sepasang remaja jatuh tadi, Oh, ya oke. silahkan saling memandang dan Mas Gading mencoba Mas lirik Gading, selanjutnya. bantuin Amuk bawa di ya. pautan. Amung. Bantuin bawa ya Mas Nggih. ya. Oke, siap. Alah wong wedok yang nyetek kayak Kenapa rono. ya, toh? Sabar kalau belum dipandang jangan sabar ya? mendekat. Iya, Oke. di sini dulu jual mahal dulu loh. Ya, ini coba Mas Gading ya. Nggih. Amung ati pawi tane. Lah, wis dipandang gitu agak melengos dikit. Oh, melengos. Melengos. Diketimpin satu. Kono melengos aku. Ngene ya. Ya malu-malu ya. Luput pisan kena pisan
Gade. Ayo Mas. Yen angel langkung. Coba bareng. Waduh, Ya. lagi Iso bareng. pora. Bareng. Bareng saling menatap gitu yo. Oke. Ya. Bareng ya Mas. Ya, yo. Ojo kleru neh lho Mas. Ora. Yo medeni. Serius Awet-awet. fokus serius. Fokus. Coba. Yo. Yo. Wah, opo ora kok malah. Iya. Piye Tuh aku sing samping aku lho. Lah. Ayo toh. Ayo. Gitu. Tanken ayo Mas. Nendi? Hah? Alon-alon to? Oh, suka pelan-pelan kamu ya. Heeh. Ya ayo. 1, 2, 3. Tan. Apa? Ayo. Ayo. Lah aku wis tan lho. Yo. Tan kena ti numbas arta. Yes. Gimana penonton setuju mboten niki Pak Wukir niki ya? Waduh, langsung setuju. Ngono ya. Ya, Jenang jenang gula. nggih. Nanti yang putaran kedua dikorkan karena Kor. ini diminta semua sinden WL kita kirimkan untuk sobat ngebiar Indonesia yang Cih. ada di Jakarta. Kampun nuwun. Yuk, melintang monggo. Dangdut ya, Mas? Ada Mbak Elisa. Ayo Mbak Lintang, ayo. Warga Laras Indonesia.
ini ya, 2 sinden warga laras buat ngasih bagian bait terakhir ya. Oke. Amin dan Agnes ngasih. Ayo. Manti. Ya thank you. Ayo, maju boleh berdiri apa di sini, di sini, di sini. Yes, terima kasih. Sudah dihaturkan. Nggih, matur sembah. Komplit. Ang tamu yo sinden warga laras sudah menghaturkan Mas Gading. Nggih. Ini aku kembali dulu. Apa standby? Kembali dulu tidak apa-apa, mungkin. Sampeyan kok gantos bintang tamu sing bagian jeder-jedere iki.